Kabeh iki wong kalah kok durang kabeh. Durang kan dhewe serane. Ya Allah, pirang tahun gak kumpul iso koyok ngene iki, koyok ngipi rasane. Sapa-sapa kono lho. Halo cantik. Yo yo tak pamene Bala Kurawa SD. Lek video gak kena. Wargane nggon aku gawe roamingan, roamingan Hong Kong. Engko foto-foto nang njobok kene kan Padang. Roamingan entek kuotane ya entek kudu ngisi meneh. Iki sak kuotane iki 100 200.000 iki ngono aku iki. Roamingan ke Hong Kong, nomor Hong Kong tak roaming. Nek roamingan kan mahal. Kudu ganti lah aku daripada ganti dadak daftar email dadak daftar ngene-ngene. Males aku. Tapi saya ning luar negeri ana yo nomor iki diganti. Ya kita roaming iki mangkane. Dadine gak iso nge-share. Lek aku lek gak bali Hong Kong dhisik gak iso nge-share lek ning Hong Kong kita kuotane lebih kuat. Heeh. Luwih kuat dadine luwih penak malah aku kirime.